Hei, budak, budak kaya, hei, budak. Halo dulur-dulur, balik mana ning channel Guyub Barbar Official. Ning channel iki bakal asugi video-video koclok banyol barbar lan bergaransi. Wes gak usah kesuwen, kocok-cocote tonggo sing ngomong gak mari-mari lur. Iki nyo deloken videone. Aja lali sabrek. Ndel gondal gandul telek wedhus. Lah iki keswoto lur, mari milu lomba doro keplek. Lho, lah kok malah dorone malah mencok ning wedokan liya. Akhirnya diamuk karo keswoto. Lho, deloken. Milih tak godhog apa tak goreng? Ruwake kupinge kuwi. Hei! Budak! Budak kaya, hei! Budak! Kowe gak mampu rondo wanto nggih perkara ning dalan lur. Hati-hati lho ono polisi. Karena wis tak cit kotak segitiga aman wis. Ditilang lho. Gak mungkin. Jancuk citku gagal, Cuk. Tombo gabut 2021 lur, konser karo wedhus pitung kandang dijamin ilang gabutem. Lho, deloken. Iki padha wae lur, mentang-mentang pacare demenan Cina segitiga, bahane malah digenti wajik. Lho, jarak 7 km iso pindah alam lur. Jan kreatif tenan. Matamu becak kuwi ditukowi. Weh, ya dhewe celake. Kene wani karo aku. Aku nolong apamu, he? Biar jingang ora enak kowe. Lah nyambe ku piye Mas nek mangan? Persis. Iki terusane wingi lho, tutorial joget BTS. Jongkok ngadeg terus mlaku timik-timik. Lho. Lah niki mbok lomba apa lur jenenge aku ora mudeng. Lho, tangane wae ngono ngececer kaya wong kesetrum. Jal, tebaken niku lomba apa? Ngerti ta ora? Lah niki aku ngerti lur, lomba nyaran lagi dirilis Agustus wingi. Jenenge lomba Power of EE lur. Sopo sing paling cepet nebak EE yo iku pemenange lur. Lho, deloken wanto juarane. Dancuk, apa iki? Asu telek, Cuk. Tak kira apa? Ayo Kang No, lah umat maneh, aja nakal lho. Wingi wedhuse Yusri, saiki wedhusku, sesuk wedhuse sapa maneh. Bah, ra urus, peteng anget, Cuk. Lho, ate mbok rekam ta? Gak kondo-kondo. Sik, tak mulai sik aku tak jupuk sapi, ben tambah seru. Teni tak mulai sik aku. Wes cukup iku sik videone, sesuk dilanjut maneh lur. Aku kudu ngising, wetengku mules, Cuk.